Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asani utawi kang kaping pindho iku ayakuna yen ta ana apa ekta iku ayakuna yen ta ana apa ekta iku lisawabi krana ganjaran al-mujarrati kang den meligekake wadzalika utai mangkono ekta lisawabil mujarrad iku sedekahun sedekah au zakatun utawa zakat. Fa'alaihi mongko iku wajib ing atase mukta ayang zura enten ningali sapa mukta bi sifati nafsihi ing dalem pira-pira sifate awak dhewe mukta. Al huwa ana ta utawi mukta iku mustahikun wong kang ngahai li zakati maring zakat. Pain istabaha mongko lamun dadi serupa alaihi pain istabaha mongko lamun dadi serupa apa sedekah au zakat alaihi ngatasi mukta bahwa mongko utawi istabaha iku mahallu syubhatin panggonane serupa panggonane syubhat waqad zakarna lan teman-teman wis nutur sapa ingsun tafsila dalika ing perinciane mangkono mahallu syubhat fi kitab asrori zakat ing dalem kitab kang mertelake pira-pira sirine zakat baing kanat lan namun ana apa sedekahun sedekah wa kana lan ana sapa al-mu'ti ku yudi awas sapa al-mu'ti ing mukta ditini krana agamane mukta wal yanzur moko bejangen-angeno sapa mukta ila batinihi maring batine mukti paing kana mongko lamun ana ya Allah sapa mukta iku mugharifan kang lakoni li maksiatin maring maksiat fis sirri ing dalem sirri ya Allah ya alam kang ngerti sapa mukta yen anal muktian setune wong kang aweh iku lawali malamun ngerti sapa mukti dalika ing mangkono mukarifan li maksiyah lana faro mongko ikti sengit atau lumayu mana asline sengit apa to kuwatake mukti falamma taqarrabalan indan nalikane ngeparek sapa mukti ilallah maring Gusti Allah bidang saduke kelan sedekah alaihi ngatasi mukta bahada mongko tekiki ato iku haram apa hukum ngalap ato kamala ato kaya lamun awas sapa mukti yang mukta lidhani krono nyonone mukti yen ana usatune mukta iku alimun wong alim awalawiyun utawa bangsa tedak turune Sayyidina Ali lam yakun mongko walam yakunan hale ora ana Bismillahirrahmanirrahim walam yakunan ora ana sapa mukta iku aliman aw alawiyan fa inna ahdahu mongko temen sedone uli ngalap mukta iku haramun haram
mahdun kang murni la syubhata rana serupa iku maju ing dalem haram asal itu tawi kang kaping 3 iku ayakuna entono pokoro tu sejane mukti iku asum ata amrih rinungu waria alan pamer wasyuratalan kondang payang bagi moko sabjo ayarut dan nolak sapa mukta ala ing atase mukti qasdahu ing sejane mukti alfasita kang rusak walayak baluhu lan aja nrimo sapa mukta ing atau yakun krono sapa mukta iku muinan wong kang nulungi la maring mukti nulungi ala waradi ing atase sejane mukti alfasiti kang rusak wa kana lan ana sapa Sufyan al-Tsauri iku ya rutunulak sapa Sufyan maing perkara yuta kang diparingi sapa Sufyan ya ing ma kaya kulan dawuh sapa Sufyan lawalim tula mengerti ingsun ya nanaum satunin nasi kulaya kuruna ora nutur sapa nas dalika mangkono ma iftikharan karena bunga-bunga gumedhe bi kelawan ma lahol tu mongko yektine alam sapa ingsun wau dibalan dipangklah sapa batum sene ulama irati mandalan nolak perkara kana kang napa mah iku yati tumeka apa mah ing ba'dum min silatin baina saking paweweh Pakola nuli dawuh sapa ba'dum inna ma'rutu ing besine nolak ingsun silatahum ing tepungane utawa pawewehe nas iswakan krana welas alim ngatasi nas wanus halan ngarepake bagus lamaring nas lianahum krana temesti nas iku yang kuruna eleng sapa nas dalika mangkono ma wa yuhibbun antum sapa nas ayu lama ento den wuri apa bima fatadhabu mongko ilang apa malu pira-pira bandane nas wa tuqatulan tilebur apa ujurun pira-pira ganjarane nas wa mawrudu ana pun utahi sejane ya Allah ana pun utahi sejane mukta bil ahdin dan ngalap iku kayam bagi mongko sakjo apa yang luranta ningali sapa mukta ahwa ana ta mukta iku muhtajun kang butuh ilahi maring mal utawa maring adho awewe fiman dan perkara labuta kang ora kena ora apa minhuma wa utai mukta iku mustaqlin kang sumuke anu saking mal utawa saking adho painggana mukala menono sapa mukta iku muhtajan kang butuh ilahi maring mal wa salima lan hale teman-teman selamat apa mal minasyubati saking syubhat wal afatilan biro-biro pancapaya alati kang zakarna kang nutur sapa ingsun ing alati bil mukta ing dalem kang diwai ya kala dulu mongko te kang letama lau ketemu ta iku Allah tungalap qala dawuh sapa nabi yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mal mukti ora ana utawi wong kang aweh min saatin saking kejembaran iku bi'adzama kelawan wong kang luwih agung apane ajron ganjarane minal akhidhi ngoten insyaallah ketimbang saking wong ngalap ida kana endam nalikane ana sapa akhir iku muhtajan kang butuh
Waqala da'u sapa jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manutai sabane iku atau lamun tumeka ing manapa seun suwi-wiji min hadzal mali saking kilah bondo min ghairi masalatin saking tanpa njaluk ya Allah walasti syarafin lan ora amrih mulya fa inama huwa mongkae besine utawi syai iku rizqun rizqi sakau kang nekake ing rezeki sapa Allah Gusti Allah ilahi maring eman wa biladina niku ndam lafaz akhara kang meneh fala yarudau tedau fala yarudau monggo aja nolak sapa man ing syai wa qala lan dawuh sapa ba'dul ulama ulama manuta sabane iku dia lamun diparingi sapa man walam ya'khudh lan orang alam sapa man salam mongko njaluk sapa man walam yutalan ora diwehi sapa man sapa wong diwehi kok nolak engko liyadena akan terbalik malah dhewe nyuwun tapi gak diwehi wong kanan teman-teman sapa serius agati ya Allah iku yusilu paring sapa serius agati ila Ahmad bin Hanbal marang Ahmad bin Hanbal rahmatullah dan rahmati Allah iku alaihi imam kudu ngatasi serius agotilan Ahmad bin Hanbal sayanu suci-wici faradahu maka nula sapa Ahmad ing serius agoti marotan dan si jambalan pakalan lidawuh lahu maring Ahmad bin Hanbal sapa asir sakoti to sarius sakoti ya Allah ya Ahmad ihdzar wedya sira fatarating panca bayane nolak painaha mongko temesetune afat iku asyatule berat min afatil akhdi ketimbang saking panca bayane ngalap pakalan nuli dawuh lau maring sarius sakoti Rabah Ahmad Aid balenono sira ala yang atas ingsun maing perkara kota kang cap sira ing mah napa jenengan mangsuli malih akhire serius angkot nggih baleni malih nolak paweweh niku luwih berat tinimbang ponco bayane nolak niku luwih berat ketimbang ponco bayane nampa fa'ada mengkembali ni sapa sarai sakoti ing mah paqala nuli dawuh sapa Ahmad ma radatu ranula ingsun alaika tasira illa li anna indi angin krana sedune ku indan sanding ingsun kutan sarenono pikuatan saulan fahbisu mongko ngekero sira ing si li krana kanggo ingsun nindake endan sanding sira Faida kana mungkin dalam nalikane tinemu ya Allah faida kana mungkin dalam nalikane tinemu apa ya Allah habasu iku batasarin dalam saulan fudhu mongko nglestareno sira ing ya Allah ing syai'an ilaya maring sun ana ida kana ya syai'an ilaya maring sun wakat kono teman-teman dawuh sapa ba'dul ulama yukhafuti kuatirake firatin damna lamal hajat disana butuh apa kubatun tatrapan min ibtilain bayan saking kecoba bitomain kelawan ngarep-ngarep pawewe liyane Allah audu kulin tamajing bisubat dan subat awir taliane subat pamaida kana mogana bundam nalikane ana apa ma perkara atahu kang tumeka apa maing mukta iku zaidan kang luwi ala hajat ing atase kebutuhane mukta ya fala yakhlu mongko sepi apa imma ayakunano kalani entono pahalu tingkai mukta ana iku an istiwala ketunggul binafsi iklan awadi ini mukta
awit takafuli uta nanggung bi umuril fuqarai kelan pira-pira perkarane pira-pira fakir wal infaqilan belanja ke alai mengatasi fuqara. Ya Allah lima krana perkara fi atabihi kang tetep ing dalam wateke mukta minarifki bani saking welas wasaha lan lomo paingkana mung lamun mukta iku masulan wong kang ditungkolake pinawse lan awak dhewe mukta fala wajah mongko ana dedalan iku maujud liazi ketuwe ngalape mukta wa imsakilan ngegere mukta ingkana lamun ana sapa mukta iku taliban wong kang nyuprel tariqal akhirat ing dalan akhirat paina zalika mongko stene mangkono imsak iku ma ya Allah paina zalika iku mahduti bail hawa murnine anut hawa wa kul amale nutai sabda amal laisa kang ora ana wa kul amal ora ana iku lillahi karena Allah wa mongko amal iku sabilu syaitani dalane syaiton autain utakang nare ilahi maring sabilu syaiton paman ta sabane ko hamal lamun pareng sapa man aulal himandam kiwa tengene bumi larangan yusiku mongko parek obaya ko ento tumiba sapa man fi dalam hima tuma lahunuli iku tetep ketuwe amakomani ya Allah tuma lahu nuli Bismillahirrahmanirrahim. Nuli ku tetep ketuwe mukta makom manute makom loro antumate salah sijin makoman iku ayah khudan to ngalap sapa mukta pilalani ating dam tingkang edeng kaya rutulan balake sapa mukta wisirin dam tingkah rahasia dam tingkah siri ayah khudan to ngalap sapa mukta pilalani dam tingkang edeng wae farikulan bagi sapa mukta wisirin dam tingkah samar wadau taiki iki ahad iku makom siddiqin makome pira-pira kang akeh temene kabeh wa utai ahad iku syakun kang abad alam nafsi ngatasi nafsu layu digora kuat ing ahad sapa illa mananging wong itu ma'anat kang wis anteng apa nafsu man birriyadati kelawan riyadhah Padani utai kaping pindho iku ayat surukan to tinggal sapa mukta wala yakhudalan orang alam sapa mukta li yusarrifa krana arae li yusarrifa supaya nasarofake ing mal utai ngado sapa saipun kang dene mal ilaman maring wong wagal temaniko awajule buta minu ketimbang saking mukta Ayak kudu tangalap sapa mukta wa yusilu lan nekake sapa mukta ilaman maring wong wa kang temani ko awajule buta menu ketimbang saking mukta wa hal mongko agawe sapa mukta ilahi ma ya Allah ilahi ma ing karo-karone ya khudhu li yusarrifau sahibu ilaman wa ahwajulan ya khudhu wa yusilu ilaman wa ahwaju minhu ya Allah bisirin dam tingkah samar au kilai ima uta karo-karone sarfulan yusilu pilalani andam tingkah ngedeng wakada kanan teman nuturesun Alilah dulu noto utai kang lu utama iku izharul ahdi mertela ngalap awi faudonya marake ahdu
Bi kitabi asri zakati ing dalam kitab kang mertelake pira-pira sirine zakat majumlatin sartane golongan min akamil fakri kang saking pira-pira hukume fakir Paliatul mongko puji nyupriya sapa wong min maudhi saking panggonane al abdulu wa mamdina wa ahmad bin hambal anapun teleni ka Ahmad bin Hambal anggo boleh atau isari sakoti saking nerima pawewe sari sakoti rahimahum muga-muga Ahmad lan sari sakoti sapa Allah gusalai fa inna magana mongga bestina napa imtina iku listina ikrono sumuki Ahmad bin Hambal anhu saking apa wae sari sakoti saking ato ilkana kronono iku indam-indam sandinge Ahmad apa kudu syarim pikuatan sak bulan walam yardu nara ridho sapa Ahmad li nafsi mereng awake Ahmad ayas lagi untuk ketungkul sapa Ahmad bi ahdi kelawan ngalap ato wasor filana sorofaka Allah ila wiri maring liyane Ahmad kaina fidalika monggo stene iku ing dalem mangkono monggo temesene iku ing dalem mangkono imtina ya Allah afatin ana pira-pira ponjobaya wahtor lan pira-pira kekhawatiran atau pira-pira kerentek wal waro te wirai ku aku napa waro iku hadarun krana rumaksa min madanil afati saking kon panyono ning pira-pira ponjobaya ilam yaman krana ora aman ya Allah makita syaitan insan dubain syaitan ala nafsi ngatasi ya Allah ala nafsi ngatasi ngatasi awak dhewe alwari kala dalu badul mujawidin setengah pira-pira kang mukim kabeh bimaka ing dalem negara Mekah kana tono iku inti ndam sandinge sono podarohimu pira-pira tirama datuha kang nyediake ingsun ing tarohim lil infaqi krana ra infaq fisabilillah krana nglurake agama Allah asami itu mongko krungu ingsun wakira ning wong melarat kot kora antum kot faro wa teman-teman rampung sapa bangkir minto afi saking to afi bangkir bahwa utawi bangkir iku yakul ngucap bangkir bisa kelan suara hobian kang samar ngucap ini ana jaiun kama taro ana teseku jaun wong kang luwe ya Allah kama taro kama keperkara tarokan ningali sira ing mah Uria ya Allah Uria nentur kang wudo kama taro kaya uli wis mirsani Tuhan bimanda perkara taro kang mirsani Tuhan ya Allah bimanda perkara kang ningali Tuhan ya mandudzat ya ro kang mirsani somaman wala yuralan uratiwi tingali sopaman panazor tumangka wa angan-angan sapa ingsun faizan muka tumatan alaihi iku ing atase fakir khalikoni utawi klambi amah loro lata katura parek apa ya Allah lata katura parek apa kelakuan iku tuwari nutupi
apa khalikon ing fakir pakutu mongkong jamin nafsin dalem ati ingsun la aji turang nemu ingsun ditarohimi ketui pira-pira tiram ingsun mau diane panggonan asana kang luwih bagus minaza ketimbang saking iki fakir pahamal Tuhan mongkong gawa sapa ingsun ing tarohim ilahi maring fakir panazara mongko ningali sapa fakir ilahi maring tarohim tumakhodan ngalap sapa fakir ya Allah minna saking tarohim pamrata tarohim yang dimabro dirham maka ada sapa raja ya Allah sapa taimu fakir ya Allah ya Allah dawu sapa fakir arbaatun tababa iku samanu misara ini regane nyamping loro badiramun tegara diramiku unfikum lanjaken dirham ala tatan ing telu ala hajatamu krana hajat iku majud pikranjon ilal bagi maring dirham kang keri parodamu kembali ake sapa fakir ing bagi kala dawu sapa rawi para itu mongko ningali ingsun ing fakir ala ing dalem bengi adani adaming pindho walilan iku ngatasi fakir minjaroni utai nyamping loro jadi dani kang anyar karone pajasa mongko ngrentek binafsi ing dalem ati ingsun minu saking fakir apa sen wiji-wiji kata-kata mongko noleh sapa fakir ilaya maring ingsun akhoda mongko ngalap atau gandeng sapa fakir piadi kelantangan ingsun pato kani mongko ngubungake sapa fakir ingsun mau sartane fakir usbuan kelawan pitung hubungan kulo sautin saben-saben saubengan minasa saking ya Allah usbuan ya Allah kulo sautin saben-saben hubungan biasa saking usbuan iku ala jarin ngatasi inten min ma'adil arti saking pira-pira sumberane bumi bi yata khos-khosu alikan nyuara Allah undang-undang sangsara telaman kita ilaga bentung kemarin pola loro aminai guna ya Allah minai guna saking apa ya Allah azaba wa minha lan iku saking ma'adinil ardi dabun utai mas wabidon seloko wa yakutun lan yakut waluluan lan lulu wa jawharunan intan asini yakut lulu ya jenis-jenis intan alam yadurna bertelo badalika mangkono ya Allah Bismillahirrahmanirrahim dalika yang mangkono ma'adinul ardi linnasi mari menungso waqala nulih dawu sapa fakir hadza utai kiki ma'adinul ardi kulus kabe hadza iku kata antoni teman-teman bareng sapa Allah ingsun ing hadza pasatu mongko geding sapa ingsun bindal hadza wa khadha ya Allah wa pasatu mongko topo ingsun bindal hadza wa akhudul ngalap sapa min aitil khalqi sang pira-pira tangane makhluk
dan hadi krosen iki matina arti ko askolun biro matan fitnah tunan fitnah Madhalika te mangkono ya Allah Madhalika mangkono akhdu ilibati kutibro kaulah fihi iku fihi dalam dalika rahmatun utai ulas wa nikmat wal maksudu utai perkara kang disejo min hadza saking iki ya Allah apa ngene iki bismillahirrahmanirrahim min hadza saking iki imtina iku ana ziyadata temen sedune nambahi ala qadiril hajat dengan kira-kira hajat iku nama ya tak tiga habis ini tu maka apa ziyadah ing sira ibtilaan krana dadi coba fitnah dan fitnah yang zura supaya mersani sapa Allah Gusti Allah lekaman sira madza ing apa suci tamalu agawe sira ing dalem Waqadurul hajati utai kira-kirane hajat iku yanti kantung meka apa qadiru ing sira Rifkon krona arai melasi bika kelawan sira Pala tauful moko lali sira Anil farki saking bedake Pena rifkin dalam antarane welas Walibtilah ilan coba Wala daun sopa Allah ta'ala Gusa ta'ala Inna ja'alna ma'alal ardi zinatan laha Linabluwahum ayyum ahsanu amala Inna adam singsun iku ja'alna dateng agen sun maing perkara Al ardi kang tetep ing atase bumi Zinatan ing bebawes laha gede ardi Linabluwahum krana rai nyoba ingsun ing nas Ayu mutain-tintine nasi kuasa nulai bagus Sapa ayu Abane amalan amale Wakat kualan teman-teman dawu Sapa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam La haqqarana haq iku maujud Libni Adam agati anak Adam Ilawi zanatin kejobain dalam telu Ta'amin rupane panganan Yuki mukan jejegake apa tahun surbawing balung gegere Ibnu Adam Pasabina dotat juwari kang nutupi sapa Ibnu Adam Aurata ing aurat Ibnu Adam Bapak itilan omah yukinu kang niup-niupi Apa bait-baitan ing Ama zata Ibnu Adam Ama zata Fama mengkose perkara zata kang niopoma Yofa mengkose maiku hisabun hisab Faidan mungkin dalam arikalan mangkono la haqqa ilah anda utai siro fi ahdi qadril hajatin dalam ngalap kira-kirane kebutuhan min hadi salati saking kila telu iku masabun ana ganjaran wa fi mandam qrazada kang apa maling atale qadru ilam ta'zilam nuratura gosira Allah Gusti Allah yaiku muta'arridun kang madhep lil hisabi maring dihisab wa inna zaita ala namutura gosira Allah Gusti Allah anta monggo te sira iku muta'arridun kang madhep lil hisabi maring siksa Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal ikhtibarilan
iku setengah saking jajal aidon halimane antazima te ento nejo sira ala tarki ladzate ing atase tinggal enak suwiji minal ladzati kang saking pira-pira enak takorban krana ngeparek ila Allah maring Allah taala wa kasronan krana are mecah li sifatin nafsi nek kene tulisane li silatin nafsi li sifatin nafsi maring sifatin nafsi li silatin nafsi maring sambungane nafsu atatika mongko tumeka apa ladzat ing sira afwan alih tingapura ausopan utawa bersih linam tahina linum tahana krana arai dicoba sapa kita biya kelan ladzat ngene litum tahana supaya dicoba biya kelawan ladzat apa kuwat aklika kekuatan akal ira walaulah monggo te kang le utama iku alim tinau nikah anha saking ladzat bainan nafsa monggo temse nafsu iku idza rufiso ing dalem nalika dimurahake sapa lahan nafsu fi ya Allah fi nakdil alwi ing dalam ngerusak sejo kuku alifat mongko condong utawa ngulinaake mongko condong apa nafsu nakdol ati ing ngerusak perjanjian wadat lan bali apa nafsu li adat yang maring kebiasaan nafsu wala yumkinu lan ora kong ngopo koh nyerang nafsu ya Allah Faradu dzalika ya Allah Faradu dzalika mongko utawi balekake mangkono-mangkono kekarepane nafsu iku muhimun kang penting wa terat iku azutu topo Pain akhata mongko lamun ngalap sapa sira mal wasarraf talan belanja aki sira mal ila muhtajin maring kang butuh bahwa mongko te ahdu iku goyatul zuhdi kanto-kanto kita apa Masya Allah wala yakdirun ora kuasa alaihi ing atase ya Allah ing atase ahdu utawa ning zuhud ahdu sapa ilal siddiqu nanging pira-pira kang akeh temene Amaida kana tanah pun dalam nalikane ono po halu katika iro iku asakhoa loman wal badlalan nyerahake watakakulalan nanggung bihukukil bukarok lan biru-biruhake biru-biru kang melarat ya Allah wata'ahuda jamaatin lan ngeramut kumpulan minal sholah saking biro-biro kang bagus wong kang saleh Fakul mongko ngalapo sira maing perkara zata kang luwih apa ma ala hajati kang atase kebutuhan ira paina mongko semaiku gairu zaitin kang ora nambahi ala hajatil fakir ukara ing atase kebutuhane pira-pira fakir babatir lan ake-ake sira fiklan maila sarfi maring nasoro pake ilahi maru bukara wala tadakhiru lan aja nyimpen sira ing ma paina misa kaum kastene nyimpen atau ngeker ing ma walau lailatan najanta iku mung sewengi wahidatan kang suci iku fiku tetep ing dalem imsak fitnatun uta fitnah wa ikhtibarun lan coba
Parubama yahlu mongko terkadang manis apa ma fi qalbika dalam hati ira. Akhire patum siku mongko ngeger sapa sira ing ma. Bae kuno mongko ana apa ma iku fitnatan fitnah alaika mlarat ing atase sira. Wa tasadda lan teman-teman madhep li khidmatil fuqara maring latene pira-pira fakir. Sapa jamaatun kumpulan ittakhadhuha kang alap sapa jamaah aing khidmah wasilatan lantaran latawasui maring gawe kajembaran fil malin dalam bondo wa tanaumi lan enak-enakan fil matami dalam panganan wal masyrabilan inuman awadhalika utawi mangkono ittikhad wa yadzalika iku al-halaku kerusahan wong ngetutne yayasan sing kaitane kalih ngopen-ngopeni apa anak yatim apa kaum duafa niku bahaya wa man tasaban ku kana lamun ana apa gorodu sejane maniku arif kok walas wa talaba sawin nyubreh ganjaran bi kelawan rifki falahu moko iku tetep ketiman ayas takrido yang utang sapa menawa Gusti ning atase bagus panyono bila iklan Gusti Allah la dimati salatin ora ing atase tetanggenan pira-pira ratu Allah mati biro-biro kang zalim. Wa inna rizqahu mongko stine wa in razaqahu mongko lamun paring rezeki yang man. Sapa Allah Gusti Allah min halal saking halal wa min halal saking halal. Ya qadahu. Ya Allah. Qadahu mongko nyauri sapa maning kordu wain matal mati sapa men qabla qada ing satri nyaur qadahu mongko nyaur ing den apa kordu sapa Allah Gusti Allah taala anu saking dadi gantine man wardalan ngridake sapa Allah rama pira-pira wong kang utang wong kang ya Allah ngatase warga ngeridake rama awing pira-pira kang utang iman padhalika uta mangkono ya Allah padhalika uta mangkono qadaullah iku bisa ayah kuna kelan saran yang tono sapa maniku maksufal hali wong kang kebuka tingkae indaman ing dalem mungke wong yukridu kang mutangi sapa man ya ing ya Allah maning man kang utangi sapa man ing man pala ya Allah pala ya guru ya Allah pala ya guru mongkora bujuk sapa wong al mukrido yang kang ngutangi wala yahda ulan ora tegese bujuk sapa ing mukrid bil mawaidi klan pira-pira janji bali aksifu bali buka sapa wong alang tenggae wong indang-indang sandinge mukrid alia tumaswa teko sapa mukrid alai rodi ing atase ngutangi wong ya Allah alai rodi ing atase ing atase ngutangi ya Allah alai rodi ing atase ngutangi wong sapa ngene kuwi
ala basiratin ngatasi waspada wadenu misli hadar rajul utai utang ikilah sepadan wong lanang ya Allah iku wajibun wajib apa yubda yang tadi sauri apa dain min mali baitil mali saking pondone baitul mal. Ya Allah wa min zakat yang saking zakat soalnya dia utang iku ora kanggo pribadi tapi kanggo wong sing diopeni. Waqat qala temen da'u Allah taala wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wa man utasabane wong qudira lamun dirupekake alai ngatasi manapa rezeki man ya falyunfiq mongko balen mongko beceken fakor sapa man. Mimman saking perkara atau kang paringi masuk Gusti Allah ila didawake apa didawake mana ote manane wa mangkutira ila iku li Allah iku li api pejatul sapa wong ahada sabain salah sini telurane wong Wakil didawake mendake mana temanane ayat iku kali astagri mongko becik utang sopong bijai kelawan derajate wong fadzalika mongko temangkono lias takrit iku mimmas kang saking perkara atau kang paring masapa Allah Gusti Allah. Ya Allah wa kelada sobatun yang ulama innalillahi zatuni ku tetep gede Allah ta'ala halimul sapa Allah ibadah ana pira-pira kaula yun bekuna kang infak sapa ibadah ala qadri Padoihim ing atase kira-kirane pira-pira bondone apa tadi? Ibad. Walillahi lan iku gede Gusti Allah ibadun uti ana pira-pira kaula yun fikuna kang infak sapa ibad ala qadri husnudoni ngatasi kira-kirane husnudon bila iklan Allah taala. Wa matalan mati sapa setengah ibad pausa mongko bareng wasiat sapa ba'du bimalik lan bandane ba'du disalati tawai pamareng telu pira-pira pandan al-agwiya irwan pira-pira kang kuat wal askian pira-pira kang lomo wal pira-pira kang sugih pagilah mongko didawake apa dakeman haula maniku sapa haula te mangkono aku ya ilah ama to orang enek sak jam no wis belerengi piye ya anggar pas awake kirang sehat ngene mangel bismillahirrahmanirrahim faqala mongko dawuh sapa badum amal lagu ya ana pun te boro-boro kang kuat iku kamu kata aku ya iku ahli tawakuli ahli tawakal ahli pasrah Allah Ta'ala wa malasi ana pun te boro-boro kang lomo iku kamu kata aku ya iku ahli husnudani ahli husnudani bila iklan Allah Ta'ala wa malasi ana pun te boro kang suke iku kamu kata aku ya iku ahlul ingkitai ahli jungkung ilallahi maring ibadah ing Allah Ta'ala murzoba Allah
Ya Allah. Ya ampun sama teman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawtin minal ahwali muhtahami ya Rabbi bil mustafa balil maqasidana waghfir lana Ahmadu ya wasi'al karami Allah